asmara budaya wayaning mangsa kala bumi mentah kang bakal mati adeging praja agung saindenging tanah Jawa saking wecah ninjeng Sunan Ripu niku yekti tumibaning kodrat saking keparenging Gusti kula ingkang suwan sinuwun Benawa nggih para maju sowanira Benawa aturaken sembah pangabekti mugi kunjuk ngarsa pepodo sampeyan dalem sini. Iya. Benawa ndak tampa. Gawe bombong jroning penggali Rama lan uga
bisa hanambahi margawaning yuswaning Rama. Mung puja hastuting Rama wae tumrapa marang sira. Sanget anggen kula mundi. Putan dalam sewu sinuwun. Kula tingali penggalih panjenengan sajak rengu. Tansah ginubeling raos ribet wonten bab perkawis punapa. Benawa yekti lantip panggraitanira Benawa. Mula pancen penggalih Rama lagi ribet. Ya perkara Kang Masira Sutawijaya kang nganti ing kalungguhan iki durung adhep Benawa. Punten dalam sewu sinuwun. Sak ngertos kula Kang Mas Sutawijaya menika menawi sampun gadah sesagahan dhateng sinten kemawon boten nate ngenjati janji. Punapa malih dhateng ngersa panjenengan dalem. Ya pancen bener unjuk aturira. Merga Sutawijaya kuwi satriya kang ora nate mingkuh ing dawuh. Satriya kang nengenake marang kautamaning laku kang bisa tinulat dening para nom-noman ing kukuban pajak. Lajeng kersa panjenengan dalem dos pundi sinuwun? Pondene sak banjure sira ndak timbali. Iki pancen ana wigati. Wigati kang kudu kok tindakake. Ini bener. Rama ngersakake. Lan Rama wanti-wanti. Sira aja pisan-pisan ngrojongi marang Kamasira Harya Pangiri lan permalan ing Tuban kang dheweke gedhe niate nggoning bakal miradat lakuning kodrat saka wecane Rama Sunan Giri Prabet. Iki ngestok kang dawuh sinuwun. Punten dalem sewu. Kula boten badhe ngrojongi napa ingkang dados kersanipun Kang Mas Pangiri anggenipun badhe miradat lampahing kodrat wecanipun Eyang Sunan Giri. Ya. Ya, menapa. Nah, dene sak banjure saka kersaning Rama yen para putra ing Pajang iki wis padha ngadhep. Rama bakal ngendika bakal ndunungake Gana Gini supaya ing besok aja nganti dadi perkara dadi rebutaning kabeh para putra saengga dadi derdah. Nah, yen saka Rama Kang Masira Senopati Ngaloga kuwi ana ing Mataram. Dene Pangiri ana ing Demak. Sira ana ing Pajang. Ngestok kendhawu. Rama. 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 Nini. Rama. Ana apa Nini? Sawanira ndak waspadakake lir keplasing Warastra Lumit. Kaya dioyak satu galak. Matura kang terwaca Nini. Sedaya menika lepat kula Rama. Perkara apa? Kanjeng Ibu menika mboten lepat. Kanjeng Ibu namung mudanani menapa ingkang dados panyuwun kula Rama. Nini, sira ora luput. Kang luput kuwi ibunira Nyai Ratu Kambang. Merga wong tuwa kuwi kudu tanggap. Ana bebasan anak polah wong tuwa kudu pradak. Nah, mula sira aja matur kaya mangkono. Sira ora luput Nini. Rama. Sedaya menika awet saking atrenging manahipun Kang Mas Pangiri anggenipun miradat lakuning kodrat. Lajeng Kanjeng Ibu paring sabiyantu Rama menawi badhe pun
paringi pidana kula kemawon. Ora, Kula suwun Rama. ora Nini. Sira ora luput. Sing luput kuwi ibunira Ratu Kambang. Kula suwun Rama. Ibutipun walis saking pakeponan Rama. Ora bisa. Ora bisa Nini. Merga ibunira Ratu Kambang wis wani nerak adeg-adeg lan pranatan ana ing kraton Pajani. Nawi ngaten Kanjeng Rama sampun boten tresna kalian kula. Nini, Rama ki banget tresnane marang sira Nini. Ya sira kuwi putraning Rama. Boten, Kang banget ndak tresnani. boten Rama. Yen toh Kanjeng Rama tetep mitana kalian Kanjeng Ibu, kula terima pejake mawon. Ampun. Sampun, Mbok. Wes Dimas. Sampun, Mbok. Kula aturi Aku luwih pecah mati Dimas. Kula aturi Ibu Kang. Ora bisa nyawang yen toh Kanjeng Ibu napa mitana ning pakebunan iki. Menawi Kang Mbok kados mekaten menika Jono Dimas. badhe nalisir saking kersane Gusti Kang Maha Kuwasa. Kula sampun kula aturi emut. Ya wis, Rama wis ora tresna Dimas. wis Nini. Ya, Saestu merga saka gedhening tresnane Rama marang Nini Kencana. Benawa? Nggih. Ibunira supaya luwari saka pakebonan. Wis tak kendhawuh. Monggo Kang Mbok. Kula monggo ate emut. Monggo Kang Mbok. Sampun. Dewa Tirta Harta Nini, Netra panyuwune sira wis ndak pinangkani. Nanging Rama uga darbe pamundhut iki. Nah, Rama dawuh marang sira. Emutno kekarepane garwani Roharya Panggiri engko ning bakal miradat lakuning Kodrat. Iji menawi ngaten kersanipun Kanjeng Rama. Kula nyuwun pamit badhe wangsul dhateng Demak. Ya, sing ati-ati tindakno dawuh timbalaning sun iki. Anggone awake dhewe jaga ana ing cakruk tapel mata sing ana ing kademangan Mataram iki. Pancen bener sing dadi kandha. Iya, Di. Dadi awake dhewe kuwi duwe jejiban kang ora enteng. Iya, bener. Wewangunan ing Mataram saya suwi katon Saya indah. Aja nganti ana salah sawijining kawula kang tundhane bakal gawe ringking Mataram. Ning ngono piye, Di? Piye? Paribasan saiki awake dhewe ana ing kademangan Mataram. Istata titi tentrem kerta raharja loh Ya. jinawi paribasane mestine ana pawongan sing ora bakal seneng marang kademanganing Mataram. Meletik nalarmu. Iya. Awo pantesin prajurit anyar bareng diangkat dadi prajurit
Gleling Amarga kan semono kuwi. aku anggone ulah kaprajuritan, ulah jane peperangan, aku tansah wegik satemah Kidemang Raden Sutawijaya maringi palungguhan aku prajurit minangka bebeteng ana ing Kademangan Mataram kini. Ya pancen kaya ngono sing dikersake Raden Sutawijaya. Yen wewangunan ing Mataram katon ayem lan tentrem, awake dhewe mesti bakal diunggahake pangkate. Bakal entuk ganjaran ngarsane Kidemang Raden Sutawijaya. Monggo. Monggo Raden. Kakang Wiloting lan Kelurah Sutarja. Aku kepengin ngerti Umat kahanan ngaturaken kasugengan iya, Raden. becik tekan kene. Padha becik kabeh mapaning tapel wates Mataram. Kula berkah pangestu dalem Raden Sutawijaya kula dalah adi kersa winantu ing Karahayun. Semonten ugi kula manggih kawilujengan mapan wonten ing tapel watsing Mataram Kanjeng. Syukur yen kowe mangkono. Ih, Kakang Wilotikta lan Sutarja. Kula Raden, Yen aku caket ana ing tapel wates Kademangan Mataram. Mundhut preso kepiye kahanane saiki? kula nggih berkah pangestunipun Raden Sutawijaya anggen kaya jagi wonten ing cakruk tapel watesipun Kademangan Mataram. Sedaya sampun tata titi tentrem boten wonten ingkang uciwani mrengkang dumateng dawuh dalem Raden Sutawijaya. Apa tenan kaya ngono kuwi? leres ngendikanipun Nadyanto kaya ngono. Kula nggih. Ning aku mundhut Kula nggih. sing padha praitna ngati-ati. Awit merga saya majuning Kademangan Mataram. Iki akeh wong kang padha runtik penggalihe. Mesti ana. Lho nggih. Aja nganti ana wong kang duwe rasa dengki srei jahil metakil panasten kang ditelake nganti gawe rusak ning tapel wates nganti tekan Kademangan Mataram. Nuwun sewu Kanjeng. Babagan menika ampun kuwatos. Saupami sawanci-wanci wonten kawula ingkang badhe lumebet. Tundhanipun badhe ngempil utawi ndamel ringking tapel wates Mataram. Kula ugi di Suramadu. Yen ngono ya. Majeng wonten ing palagan. Dibacurna anggone padha tata-tata siaga ngadepi mungsuh mbok menawa sak kala mangsana. Alas saya mundhut pamit arep bacutke laku niti bawah perintah Maturaken. Iya. Adi Sutarja Apa Ki Suramsat? ngendikane Raden Sutawijaya. Awake dhewe kon kudu jaga ana sak tepis ana ing Kademangan Mataram. Sak mungsu-mungsu ana pawongan kang nyolowadi ya kudu gapal dipikut. Mula Yo. Ki Suramsat. Kai ana pangungan kang ora cetha. Bener Kang dadi kanam. Yo. Awake dhewe durung mangerti sapa pamangan iki mula aku. Bisa Awake dhewe padha iki padha. singgitan. Ayo, ngono pan kene. Kang, piye di kayane ning tapel wates kene ora ana sing jaga, Kang.
Iki awake dhewe wis tekan bumi Mataram. Bener. Bakal ngrusak wewangunan ana ing Mataram. Mula aku lan kowe aja ngegampang, Kang. Banjur Nampa dawuh sing abot kaya mangkene. Nanging aku ya seneng, Kang. Senenge apa? Kahanan Mataram katon indah asri, apa maneh bandane, Kang. lak ngono. Di, Yo, Kang. mangerti ya. Yen to awake dhewe iki diutus karo Raden Harya Panggiri. Bener. Iki dadi wewadi. Yo, Yen to nganti awake dhewe kapikut wong-wong Mataram, aja nganti kaprojol. yo. Yen to Yen to dhewe ora entuk kaprojol, dikon bendarane dhewe kudune priye, Kang? ben ora kawistara. Ben wong-wong Mataram ora padha ngerti yen to aku karo kowe wong juwiring kudu nganggo sesinglon. Nanging, Kang, Piye? wong mono jarine pesti samubarang wis ginayuh ana ing ngersaning Gusti. Iya. Yen to mengko awake dhewe kadenangan kudu piye, Kang? Yen to kadenangan bebasan cuplekan dengan kowe aja nganti keprojol. Mengko yen to wong-wong Mataram mangerteni aku karo kowe dapur utusane Raden Harya Panggiri mesti nampa pidana. Nanging nek ana ora kuwate awakmu lan awakku disiksa dening prajurit Mataram, aku kelawan kowe kudu ngaku dikon sapa, Kang? Bebasan nganti tumakaning pati bakal tak rungkebi. Tak sendikani dawuh Raden. Yo, yen kaya mangkono, ayo, Kang, padha sesinglon supaya wong-wong Mataram ora mangerteni. Iki nganggo iki wae, Kang. Iya. Aku arep nganggo aji mencoloti kadang cok lali dadi mencoloti putri, Iya. Kang. Nganggo iki wae. Tak wiwiti to. Yo. Saka Woi, lo mandek ke? Iki durung nganti suwe wis ana pamungan kang lemebu ana ing tapel. Bener, Kang, dadi kandamu. Di. Yo, coba tak takoni sapa pawan sing seslingkon ana ing papan kini. Pawan, seslingkon ana ing papan kini. Sapa jenengmu kan skondi papan dunungmu? Kowe kan gawe wani rusak ana ing wong-wong kademangan Mataram kini. Sedulurku lanang, piye? ora kudu dikeki mangerti. Tiba kok walik yen kowe kepengin ngerti sapa aku sakarone, aku ya kepengin ngerti. Sapa kowe, ha? Yo, yen kowe bal takon marang jenengku. Aku Surasadu, prajurit ana kademangan Mataram kini. Prajurit Mataram. Apa? Malah bareng ngerti. Jenenge malah padha bujengan. Mung kaya ngene dedeg piadege prajurit Mataram. Iya. Tak suwun ngeman bagusmu sumingkir saka tapel watesing Mataram. Yen kowe kepengin awakmu waras. Yo. Yen kena ndak elekake ora usah kok bacotake lumebu ana ing tapel wates Mataram. Aja ngalang-alangi lakuku. Yen to aku bakal ngrusak Ora wewangunan kok bumi tembung Mataram. ngalang-alangi nanging aku sakon kang dipercaya kang supaya jaga tapel wates ing Mataram. Sepisan maneh gelem sumingkir apa ora? Pawangan, yen kowe sing kepengin mangan domi kang wis nemluk, aja kok baliyo kowe. Ayo, Ademi. Kang, aku wae sing nom, Kang. Kowe sing nom, Aku, Kang.
Ojo mboko siji. Klubuton aku ora bakal kendang sopapan kini. Yen kowe wani di maju. Kecekel. Ikut, boleh. Ojo ayo kowe. Barat. Sadak iki suara iki. Ayo, Saiki waloko. ngaku jenengmu sapa? Ora kudu ngaku, yen wani jen padha ijen. Ayo dibaleni maneh. Arep budi kaya apa kowe wis kepikut. Wurung Ora. tan wurung sak piting tanganmu kowe. Aku yen wani, ayo ijen padha ijen. Adita Rejo, saiki nek suwanake ana Iki kademangan. dadi atur ngersane Kanjeng. Ayo. Katon sepi ya. Kula nuwun. Kula nuwun. Nggih. Monggo. Ana iki. Kula nuwun. Monggo pinarak rumiyin. Ije. Lungguh endi iki? Oh. Monggo, Ya. monggo. Monggo. Nggih. Injih. Monggo. Lenggah mriki monggo, monggo. Nggih. Mriki mboten napa-napa. Mboten nggih? napa-napa, nggih. Nyuwun pangapunten. Sepi malah. Nggih. Ana Putri Ayu. Anu Panjenengan sinten nggih? Nepungaken kula niki abdi kinasih saking Kademangan Demak. Oh. Raden Haryo Pangiri. Kekasih kula tumenggung gluduk Candrawati. Jenenge kok medeni Nggih. niku? Gluduk. Gluduk Candrawati. Weh, Kula niku Temanggung. napa? Temanggung. Oh. Anu Kanjeng Temenggung. Nggih. Gluduk Candrawati. Nggih. Nggih. Niki kok sepi demange juwiring teng pundi niki? Niki kula teng mburi mrika sekolah-olah ketoke kakang kula niku nembe anu teng sawah ketoke. Oh, aku lho niku wis Napa? Kang Senan ajeng sowan mriki. Oh. Nggih. Nggih. Wonten wigati ngeten. Ah. Sampean niku sinten? Kula. Kula niku adine Kakang Demang Juwiring niku. Adine Nggih. Ki Demang Juwiring. Nggih. Dadi Ki Demang Juwiring niku kakangne sampean, ya Nggih, sampean adine. adine. Oh, Niku nggih nggih. Ning kok sakwene kula bola-bali sowan mboten tahu kepethuk. Awong kula niku lho gawean kula niku teng mburi lak ya akeh to nggih. Umbah-umbah, ya olah-olah. Dadi nggih pas pinuju enten tamu kula nggih mboten ngertos. Ambok kala-kala nemoni tamu men tepung ngono lho. Aku lho anu kula mau ngolah-olah terus
nek enten tamu nggih mangke Mbak Yu kula. Oh, ning nuwun sewu, nuwun Nggih. sewu. Sampeyan iku sinaosa putri Kademangan ning kok ayu. Kula niki. Jenengan mboten anu mundhut pirsa jeneng kula niku sinten? Ya jane apa arti sebuah nama nih? Ya sapa to kowe? Anu jeneng kula niku Mintarsih. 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 Nggih. Apik ta jeneng kula? Cocot karo ayune. Napa? Oh, Cocok. cocok Nggih. karo ayune. Nggih. Nggih, nggih. Nun sewu, Nggih, nun nggih. sewu. Kula kok niki kok rada ndredeg to kula biasane niku sok mboten ndredeg lho niki kula kok dadi deg-degan to kula niku kepanggih kalih panjenengan niku Ayo. Kanjeng Temenggung. Ayo wong ketemu karo priyayi gung ya. Anu senajan anu panjenengan niku sampun yuswa ning kok tasih bagus. Oh, anek aku ki wis kawentar kok. Tumenggung Gluduk Candrapati ki wis kawentar bagus. Nah. Ning di ngapura iki tak Nggih, matur bloko. Nggih. Pripun? Mintarsih ndak wis kagungan garwa apa pacangan. Kula anu kula niku pun rondo kok. Nggih, Rondo. pun rondo ping 3. Loh, ping 3. Nggih. Masya Allah, ping 3. Nggih. Sing sepisan. Sing sepisan niku kula duwe bojo. Bojo kula niku ninggal seneng karo wong wadon sing luwih ayu, luwih sugih kula ditinggal. Oh, jenenge selingkuh. Nggih niku. KDRT ngono kae ta? Nggih. Kekerasan dalam rok tetangga ngono kae ta? Rumah tangga. Oh, rumah tangga, heeh. Lah niku sing ping pindho niku sing kekerasan dalam rumah tangga bojo kula sing Nomor 2. niku kula bendina diamuk. Mesakake temen. Ditangani. Kula nggih. Nasibmu. Min. Terus bojo kula sing nomor 3 Nomor niku 3 piye sing nomor 3? mati. Hah? Mati. Niku ki matine niku mung sepele. Kerambatan ular jaran Kok iso mati. ming krambatan uler jaran mati? Nggih wong ular jaran sak dokare. Aku iki andong kuwi. Ya wis Niku ora mati. dadi apa. Senadyan kowe kuwi rondo ning Gluduk Candrapati kuwi Sunda. Napa? Sunda. Napa niku? Suka yang janda. Ning tenan. Upama kuwi. Upama awake dhewe iki lak ya padha toh. Jenengan Padha-padha. nggih anu dereng kagungan garwa. Aku ki duda. Nggih nggih. Adane- Bares wae aku duda ning pancen tekan titi wanci ki durung peputra. Oh, nggih nggih nggih. Nggih. Yo Nyidemang Nyidemanggung kuwi nalika semono seda. weh, Seda ketabrak becak banjur dewer-ewer kucing nalika semono. masa diwer-wer kucing yo mati. Jinasahe kuwi sing dewer-ewer kucing. Oh, Nek ya wis tak ikhlaske. Mbok menawa pancen iki wis dadi kodrate awake dhewe bisa ketemu. nawaning tenan niku. Oh, ayo Jenengan tenan. nggih gadhe roster Oh, anak. kalian kula. Nek Mintarsih ki gelem nglanggati katresnane Tumenggung Gluduk Candrapati mesti mukti wibawa. Tenan nggih kula Apa wae sing nyuwun napa-napa pun paring. diajeng. Nah, ora apa-apa to? Nggih mboten napa-napa. Diajeng suwun mesti ndak paringake. Nggih. Iki senadyan suaraku kuwi ala ning
aku kepengin nelakake katresnanku marang Sundang. Aku kok njerdredeg lho. Yo sesuk kula niku dadi Bu Menggung. Bu Menggung. Ya. Bu Menggung. Seneng nggih. Kula nggih kepengin Kaya-kaya ya pantes nek Panjenengan. upamane selfie bareng nggih dadi Bu Bu Menggung. Sing penting ora Bu Mengguk. Mboten. Cobi, kados pundi anggenipun badhe meratelaken tresna kalian kula. Duh wong ayu pepujaning ati Swantenipun kok sae to, Gusti Menggeng. kaya ngene wong nandang asmara Matur nuwun sanget panjenengan menika kok tresna kalian kula saestu. apa ta wakku dhewe Nggih nggih. Duh dewa Jawata Agung welasana mring awak mami Remen saestu kula. besok kapan katekan jejer lan wong ayu Saestu kula menika ayu. umpamakna nah kuda tanpa prau sat-sat darat den bebetri ngidam sari as mohra Nyuwun menapa-menapa pun pinangkani to. Aja tir kuwatir. Aja lang sumelang. Aja tos kuwatos. Kula minjang tumbasaken kalung ingkang anu sak ranti sepuh. Oh, nek ming kalung. Anting sak gendong-gendong. Kalung dadung. Pokoke wong Nyi Tumenggung kok. Ning tenan to? Saestu. Diajeng mintar sih. Nggih, kula terus Kersa nglanggati katresnane gluduk Cendrawati. Nalikane Mati
mongkok tenan. Saestu ning panjenengan mboten nyidrani janji. Ora pokoke wis yakin. Iki kula saestu niki den bungah banget. Kula sak mboten krampa nggih. Menjang kula diboyong teng katemen bungan niku tenan. Pokoke nyidemang nyitumenggung mintar. Nyidemenggung. Cepet ki medale mawon nek kula diboyong teng katemen bungan iki. Kowe iki yo. Nyun pangapunten. Wong jenenging tamu kok nganti sing duwe omah mlebu kok ora ngerti niku. Ya kebanget. Nyun pangapunten Ki Demang Duwiring. Niki panjenengan kan lenggah mriki. Mriki Panjenengan mawon. ingkang nggih. Mboten napa-napa ta. Mboten napa-napa kok ya. Kang, saiki kula tak ndamelake unjukan. Ya. Ngene mintar sih. Lho, Minta Oh iya. Jenengan menika. Asme padha. Jenengan ki kok Padha. ngersakaken unjukan menapa? Mintar sih kaya gedhi, ae nyidemang ya setu legi. Apa niku? Setengah tua lemu gina-gino. Anu ngersakaken ditari arep ngunjuk apa? Oh nggih nggih. Anu Badhe ngunjuk teh menapa nggih. kopi? Teh napa kopi napa? Putihan. Nggih. Tumenggung gluduk Candrapati nek teh tubruk. Teh teler, kok ana teh teler. teh celup, Nek teh celep ana. teh tarik ora seneng. Terus Akremane menapa? Senenge THR. Lho, THR aja. niku mawon nggih sing ben krasa nek niku teh tubruk mawon mangke ditubruk lak ya krasa. Pokoke nek sing gawe mintar sih kabeh. Nggih. Nggih. Sih. Aja mirang-mirangke kakangmu. Iki Ndara Tumenggung gluduk Candrapati iki kalbu sesembahane awake dhewe. Nek arep gawe unjukan, aja teh campur kopi. Nggih mboten. Nek arep teh ya teh wae, kopi ya kopi wae. Mengko tehe dhewe, gulane dhewe, banyune dhewe. Anjuk. Ayo ben diudhek dhewe kok. Nggih, pun tak pokoke kula tak ndamel sing enak kagem panjenengan. Kono, kowe ning mburi sik kono. Sampun nggih Kanjeng Tumenggung. Tak damelke unjukan. Wis kono gek tangkam. Aja nganti tanganmu rusak lho mintar sih. Kene Nyi. Nyun pangapunten. Ngaten Niki- nuwun sewu menika. Nggih. Kula niku ya wong tuwa. Dadi ngerti. Nggih. Le ana dayah kok glenak, glenik. Niku wong tuwa niku krasa. Kula niku nuwun sewu sampun Nggih. bengok ora ana sing priyantuning dalem. Nggih. Malah sing nyambangi kula mintarse. Iki ngeten. Mintarse adi kula niku mungguhe panjenengan ayu menapa mboten? Ting kademangan Demak niku nun sewu. Nggih. Dereng enten sing sulistyane kaya mintarse. Nggih ta. Mintarse niku najan to kok pun rondo ping 3. Nggih. Ning bebasane teng kademengan Juwiring mriki banjir layang udan mangsi. Lho. Oke sing ajeng ayunke nganti jenengan niku urut sing ping 100. Sanjih, panjenengan Kula niku sing ping 100. Ping 100. Jenengan Mergo niku umpama kalbu. kula niku nek ora bobot, Nah. bebet nggih to, nek Leres. ora wong pangkat moh rondo ning tak do larang. Nggih, jenengan saged mirsani. Nggih. Kula niku upamane ora duwe apa-apa, paling-paling jenengan wis saged mirsani nek kula niku duwe bobot to. Lah nggih. Neng wonten mriki kula nggih percaya. Kalih Nyi Demang niku wis Ah, gelenak-gelenik. nggih. Yo kira-kira nek karo Mintarse iki wani pira. Ya ngoten. Nggih. Oh niki wis ning babagan Lho, wong urip iku Rega sing ta? digolek napa ta? Oh Mintarse niku ibarate ming sak rondo ning dagangan kanggene kula. Rondo ingkang bobot niku Bobot, lho. Boten baen-baen niku. pokoke nek bab niku sampun kula cawisaken. Saestu. Sewu menika Nggih.
ming kanggo tandha tresna. Nggih. Nun sewu menika. Dicawisi. Kene iki. Iki karo wong sugih. Nek awake dhewe iku ora nganggo cara kaya ngene. Awake dhewe iki ya sak mengkone ya mintar sehayu ki kepiye carane mintar iki men payu larang awake dhewe men entuk bathi. Nadiato Gitu, rondo Mas. Nggih, nggih, nggih. Ngajeng teng mriku napa Pak? Monggo. Monggo. Niki. Niki. Monggo pinarak mriki. Nggih. Sing gawa kotak amal. Niki mung setanda tresna. Injih. Dereng sepira. Nggih. Ming sak pirangan alit. Nggih. Nah, mangke nek rembug niku wis gumathok. Nggih. Matuk gathuk. Gathuk, nggih to. Nun sewu menika nggih. Ning cetha saestu tresna. Estu Oh, aku lho niku ora nate mblenjani janji. Ora dolanan. Mboten. Nek kula babagan rupa niku tak anggap nomor 17. Sing baku niku wonge bondo. Dadi jenengan iki tegese ngarani nek kula niku ala rupane ngeten. Nggih mboten. Ora sida lho niki lho. Mboten sida niki lho. Kaya ngoten. Tegesipun najan to ndara temenggung gluduk Candrapati niku pun yuswa. Ning upami kok kagungan dana, kagungan yatra, bondo boyo nggen kathah ketinggal enem. Oh. Ala sing cetha ngoten lho. Nek mboten sida lho niki lho. Ampun. Sumeneng kok ya. Niki mung sanggan sarana Nggih. utawa mahar Tukon. perangan. Iki sampun kula tampi, mengke saupami wonten mriki kula etang. Nek upama kok ora cocok kali angen-angen kula nggih kula kunduraken. Iya, Pak Ne. Lho, dagangan lho niki. Nadianto mintarse niku pun rondo. Wah, ning mboten baen-baen. Lho, Petongane kok njlimet. Jenengan niku napa jurusan matematika napa? Oh nika rada iso penak nika. Nggih. Kene. Diitung sik, yes. Kepiye wae iki kene men disekseni. Najan to tangga teparo ora nyekseni Pak Kaum ya ora nyekseni. Sing paribasane dunak saka Madiun ngono kae. Pripun? Rondo penak ora gelem mudhun ngono kae. Nggih no. Kok ya ruwet ya. Mangitung. Delok aku ki sing ngitung kok ya kowe iki sing iki. Ayo kowe iki Ora sida lho niki nek. Ampun. Kowe itung sing iki sik sing abang-abang. Iya ta? Ribet. Kuwi pira diitung? Nyi, diitung 1, 2, 3, 4, 5, 6 ngono lho. Baleni ya. Hitung sing apik. Baleni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 1
10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Carane hitung-hitung kok rada beda karo ning Demak ya. 27, 28, 29, 30. Nggih. Dan 30. Bose. Iki punjolane. Niki asli ta? Hah? Asli. Ayo 30 asli kok juta. Dur. 30 juta. Mosok lho, Pak Ning. imitasi. Iki punjolane piro? Jajal ditung. Kok 2000 iki. Iki 30 juta kok punjule Iki 2000. tegese kantilane. 2000, 4000, 6000, punjul 5000, 11.000. 11.000 tambah 10.000, 21.000. Kok 10.000? Dadi ha nggih to? 40.000. Kok 40 pripun? Kok 40 dos pun? Piro iki? 10. 10 iki. 10. 10 karo 10? 20. 20 iki. Nggih 10. 10 Nggih. iki. 10. Nah, 10 karo 10? 20. 20 karo 20? 40. 40. Yo sing arep to. 40. Mosok bayar tukon kok njo tombok ki awake dhewe iki. Ya, Iya, disimpen. iki ngitung ki yo bener Nah, apa ngomong karo ya? Mintar sih. Ya, Ki ya, ya, mas-masane. Jajal Ci. Tak intip, aku ya tak intip kok. Wah, ki ana sing batangan barang. Alah, ana gelang kalung do tumpuk-tumpukan kae mesti do manak mengko. Lah kok pating perlik. Simpen. Ah, saniki ngeten. Pun. Wis iki tak dadekne siji ning Kula kene ya. dadi wong tuwa teng mriki. Piye? Ngeten lho, Lho, Ndaramipun.
Pripun ta? Enggak mawon. Oh, iya, Enggak iya, iya. mawon. Hah? Saking semangat Iki kanthi sarana tukon panjenengan ya. sah. Oh, sah. Nggih. Ije, Kula matur tampi. nuwun, Alhamdulillah, Ndara. matur nuwun. Kejawi rembak menika lak nggih wonten rembak to Ndara Nggung. Iya mesti. Iki kayak sing sepisanan. Nggih. Aku ana Pisanan lho Pak. Nggih. tumuli aku sowan nganggo rembug kang gumathok. Kapan jinatu krama? Nggih. Kejawi Enggal, menika Iya. kala rumiyin panjenengan dawuh Heeh. supados kula ndamel kraman, ndamel rusuh Nganti lali. Ketemu mintar sih nganti lali. Metara. Panjenengan apa mboten? Panjenengan wonten rembang ingkang gumathok. Nek wis weruh kelingan. gribeting ayuning wong kali. Nggih to? Lah menika kula badhe asung palapuran menawi kraman menika sampun kawiwitan. Waduh, matur nuwun. Matur nuwun. Wes pokoke nek karo demange juwiring gitu. Nggih, wis pokoke cak-cak. Saugrana dhuwit ki cak-cak. Nggih. Menawi wonten artanipun cak-cak. Pokoke diteruske. Nggih. Pun terusake Nggih. supaya Mataram dedel duel. Nggih, pun sak menika Pembangunane lho, bodol kabeh. kula menika sampun kengkenan kirang langkung menika tiyang 200. Oh, jeh niku Ndara. Estu Nggih to? kathah to. Ingkang ngajeng pisan menika Suporjo. Sik. 200 ya ngene, 200 kok ngene. Halo, 200. Lho, Ngene lho Pak nih. oh iya nggih 200. Iya. 200. 200. Oh iya bener. Menika 200 tiyang ingkang nglurug dhateng Kademangan Mataram. Ingkang cetha sepisan menika Suporjo. Nggih to? Ingkang kaping kalih menika Darmin. Lah menika. Sauger kok wonten Darmin, pun daya rampung. Rampung telas nggih. Sing baku Nggih. Gluduk Candrapati mung ngaturake agunging panuwun. Nggih, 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 Nedha nggih. nrimo banget Oh. sabyantune Ki Demang Juwiring lan Nggih, Demang. nggih, nggih. Ah, Nggih. Muga-muga kasembadan apa kang dadi lekas sediane Raden Haryo Pangiri. Nggih. Mataram bodol dedel duel. Pokoke nek kabeh wis kasembadan keri papan lan wektu jinatu kramane gluduk Ndara, Candrapati lan jenengan niku Wintarsih. kemutan apa mboten? Ulemane aja nganti lali. Nggih. Jenengan kemutan apa mboten? Kepiye? Dek kala wingine nika panjenengan nyuwun tulung kalian kula kalian Pakne gitu. Ki Lajeng Demang. panjenengan maringi napa nika? Bebungah nika, batangan nika. Mas Ha-ha. batangan nika nggih. Gek Kemutan dipe mboten? ngono kae ta. Nah, nggih. Heeh. Nika pun kula damel niki. Sae mboten niki? Marai Sae ta? marai manglingi kok. Lah, Yen pancen mangkono nyun pamit kaya wis cetha. Nggih. Nggih. Badhe mundur kula. Nyun pamit. Wah, nggih, nggih, Atur pelapuran Nggih. Raden Haryo Pangiri. Nggih. Panos banget. Derekaken. Monggo. Sih. Bentar sih. Bentar sih. Kok suwe temen to? Aniki kok aduh. Kowe ngene gawe wedang ki. Awak kayune ya rada teles kok ya suwe kok. Linggo. Aniki niku Ora wis linggo sik. Sik. Kowe iki piye Iki to? Suwe-nuwe Le, ngendani. aku nemoni dayoh ki nganti entek parikane gawe wedang kok suwi men. kayune ki teles niku. Ngasih ndorong nganti ndorong nggung ki glegeken. Sik tak ombene sik. Aniki ajeng Gusti manggunge. Ndorong nggung wis kondur. Oh, alah kok duduk mawon kok. Kowe iki suwi banget kok mau gaweke wedang Enak. kok ya. Enak. Koken. Kene. Weh. Wah, kowe iki Pripun? kok randat olehmu teko ki? Lah Kowe iki bar kok ngendi? kula lak nggih kala wingine lak
didhawuhi Ndara Demang to. Oh, ning Mataram. Lah nggih niku. Njuk cetane piye? Kowe pawartan iki mau aku ki kongkon kowe karo Darmin to. Nggih. Iya. Wong mangkat wong loro kok mulih ijen ki. Lah Darmin ning endi? Lah riyen kula badhe matur kok. Ya ya. Mataram pun kula wiwiti. Oh ya, apik-apik. Pun kula damel risak. Wah. Wis digawe Lah rusak. nggih. Ya karo Darmin. Nggih kalih Darmin. Oh iya iya. Iki nek ora Suporjo ki Lah iso niku. Mula nggih umpama enten upah nggih tambahi to. Ayo engko Ya, sik. mesti. Leh kowe iki gawe kraman, gawe Iya. geger. Nggih. Leh mangkat wong loro kok mulih ijen ki njuk kancamu Darmin ki ning endi? Lah kula lak kalih Darmin. Lah iya. Darmin ning Pun endi? damel rusuh. Ah nggih niku Darmin niku Mbok ya. kepikut kali wong-wong Mataram. Lho, piye to Pakne? Aduh, piye to? Sik, Piye nek kene iki yen lho, kaya Pakne? ngene iki mengko ana dukane ndoronggung gluduk. Jogek kepiye? Awake dhewe barang iki ya kepiye wis nampa. Ah, ngene nih. Kowe dadi wong wadon saiki ngene wae. Rembug cukup kowe linggo. Sih. Cepet aku malah. Iki pitukon saka Ndoronggung Mang Tampanono. Niki. Perkara iki ora enteng. Aku tak matur jeng pangeran Pangiri. Kowe ning omah karo blonjo apa wae. Niki tak nggo blonjo kok tuku kelambi, kok tuku jarik. Ayo, Ayo melu aku. Oke. Kok siji wae ora ana prajurit kang padha sowan. Iki padha nindakke kewajiban ana ngendi? Kula ingkang sowan Raden. Kene. Gluduk Candrawati. Wonten dalem sewu nun injih Den Harya Pangiri. Kapilujon. Injih. Aku lagi udharasa mboko siji loro kok ora ana prajurit kang padha sowan. Injih. Kapilujon Gluduk Candrawati. Injih. Kepareng matur. Iya. Saderengipun ngaturaken sembah sungkem mugi kunjuk. Iya. Tak tampa Gluduk Candrawati ora mung pamujiku wae genti tampanono. Sanget anggen kula mundi Iya. mugi dados jejimat wonten gesang kula. Kepareng matur lepat nyun lumebering samudra pangakan. Ora dadi apa. Caos pelapuran lan atur uninga. Heeh. Kados ingkang kala rumiyin Telung Candra kapungkur kae. Iya. Raden Harya Pangiri sampun dawuh dhateng kula. Bener ya ngono kuwi. Kula sampun pinanggih kalian Ki Demang Juwiring. Oh iya. Malah kepara anggenipun damel rerisak lan kraman wonten Mataram sampun kawiwitan. Oh, dadi wis diwiwiti. Andahane Demang Jumiring wis miwiti ngrusak ana ing Mataram ngono. Nyuwun panjurung pandonga mugi-mugi kasembadan. Apa kang bakal ndak sedya Gusti kang gelar jagat bisa ngudalani apa kang dadi panyuwun. Injih ngesakaken dawuh. Lajeng ingkang angka kalih menika. Apa maneh kuwi? Sak sampunipun
kraman menika sampun kawiwitan. Kula ugi nyuwun ilah. Nyuwun ilah piye to, Candrapati kok was-wasi to? Pun gluduk Candrapati kepareng badhe emah-emah malih. Cetane kowe kepengin rabi meneh ngono apa? Leres. Apa ya isih kawogan gluduk Candrapati? Menawi menika nggih sampun kula tataki menawi menika inggih. Banjur aku tak takon. Inggih. Sing dadi katresnanmu Nggih. ing samengko bakal ngembat Bale Wisma. Nggih. Sapa kowe? Kaleres menika rayinipun Demang Juwiring. Apa ya Demang Juwiring kuwi kagungan adi wadon ngono? Nggih, kagungan. Naminipun Mintarsih. Mintarsih. Pancen sampun nun sewu rondo. Ning kula tresna menika. Ning kuwi ngene lho Candrapati. Inggih, terus pundi? Kajaba kasenenganmu Inggih. bakal ndak turuti. Nggih. Ning aku janji. Inggih. Rikala semono aku wis paring kekucah marang kowe, aja ngasi cabar gegayahken nggonku bakal miadat lakune. Ampunku atos menika pun pasrahaken gluduk Candrapati. Ya. Lajeng gayut kalian anggen kula badhe imah-imah menika ingkang badhe lumebet wonten ing lumbaning bebrayan agung ya. Mangun Bale Wisma menika lak tentu kemawon jer basuki mawa beya. Dono arta meneh. Inggih. Kula nggih mboten kawogan menawi sedaya menika kula ingkang kedah ngedalaken redana utawi prabeya. Nyuwun sabiyan. Gluduk Candrapati. Jeneng aku pancen duwe kekarepan. Inggih. Apa kang bakal disedya marang kowe? Inggih. Mengko ragat pira aku bakal ngujudi lan aku kang bakal gun. Matur sembah nuwun. Ning kowe aja lewat-lewo. Oh, mboten. Gluduk Candrapati. Arep saiki po besok? Menawi saged nggih. Langkung sae, langkung cepet. Ya. Mengko panci dalu kowe mlebu ana ing Demak kene bakal tak jikuke. Menawi ngaten nyuwun pamit. Ya. Nyuwun tambahi pamit. Ya. Pangestuku baju kang semilih. Jelas tanpa jebakan. Dengan yang tetap 0,06% untuk pinjaman pertamamu. Kang Mas. Kene to Nyai Ratu. Kang Mas Pang. Nyai Ratu Kencana. Inji kula Kang Mas Pangiri. Iki nembe wae pun Kakang lagi padha geguneman kelawan si gluduk Candrapati sambung kelawan kekarepanku telung candra lawase. Inji Kang Mas. Kula saking pengkeran sampun mirengaken menapa ingkang dados pangandika panjenengan. Nanging Kang Mas. Piye Nyai Ratu? Kula badhe matur. Iya. Menika dawuh dalem Kanjeng Rama Sultan Hadiwijaya ing Pajang. Kersanipun Kang Mas Haryo Pangiri menika saged nglerem anggenipun badhe miradat lakuning kodrat pecanipun Kanjeng Sunan Giriprapen. Nyai Ratu Kencana. Kula Kang Mas. Kowe kuwi lak
garwaku kang ndak tresnani. Nek kudune kowe iki njurung apa kang dadi kersaku. Nggonmu maturke piye karo Rama ki? Injih Kang Mas. Kula sampun matur wola-wali dhateng ngersanipun Kanjeng Rama. Nanging pangandikanipun Kanjeng Rama menika ugi boten lepat. Yen to panjenengan menika sampun pikantuk kalenggahan wonten Demak. Iya. Lajeng Dimas Sutawijaya menika wonten ing Mataram. Dimas Benawa ing samangke nglenggahi ing Pajang. Pramila saking menika Kang Mas. Yen to saestu panjenengan menika tresna dhateng kula. Pun wurungaken. Ora bisa. Ora bisa Nyai Ratu Kencana. Yen aku kudu mbacut. Aku kudu mbacut, Nyai Ratu. Kang Mas Arya Pangiri. Menapa panjenengan menika boten mireng, boten midhanget-anget ujaring para winasis. Para sesepuh wonten ing tlatah Pajang ugi ing Demak menika. Yen to panjenengan bacutaken kersanipun badhe miradat lakuning kodrat wecanipun Kanjeng Sunan Giriprapen. Badhe nampi siku dendaning Jawata Kang Mas. Ora Nyai Ratu. Badhe nampi pilahi Ora bisa. Kang Mas. Yen kowe tetep bacutake Nyai Ratu. Kang Mas Pangiri. Piye? Kula sampun ngemutaken dhateng panjenengan lho. Panjenengan boten dahar atur kula. Kula menika pun anggap menapa Kang Mas? Kowe garwaku kang ndak tresnani Ratu Kencana. Menawi panjenengan menika tresna dhateng kula mesti kemawon boten kawratan. Boten kawratan nderek kalian dawuhipun Kanjeng Rama ing Pajang. Nyai Ratu Kencana. Golek acara liya kaya ngapa sing aku bisa kasembadat miradat laku ning kodrat. Boten Kang Mas. Yen panjenengan menika tetep puguh badhe mbacutaken sampun. Kula nyuwun pegat Kang Mas. Nyai Ratu. Tekan semono katresnanmu marang aku. Yo, aku ra tega bakal ndak tungkul akumu Nyai Ratu.
ngejek ngepren ngeprank apa kae ngetren. Nah ngetren lagune iki mesti nek dinyanyi nanggon ngajenge Ndara Putri mesti Ndara Putri langsung otomatis dadi warok putri. Oke? Benda peri. Benda peri. Yo mesti ngene-ngene kae terus apa salihunan ngono kae lagune to. Marom jur ana Mas Yahya bareng kae to, Mas. Jur nonton iki gelut. Saka pungkuran kono kok. Hayang temen lho. Nggih. Den ayu. Jenengan kok mendugi mriki kok pripun ngoten kula niku jadi kemaluan lho. Wah, kok kemaluan lho. Saking isine niku dadi kemaluan. Nek kondoke kok ya iso ngguyokake to, Lek. Nggih ning anu lho. Sakniki Den Ayu niku pasuryane pun sumringah. Sumringah. Pun padang gembrang. Ayo kok dino awan ngono kae ya. Nggih, kencar-kencar akeh lampune ngoten nika. Iya. Oh iya, Lek. Piye? Pripun? Uba rampe kanggo sangu Kang Mas Sutawijaya tapa ana ing alas Lipura wis pepak kabeh. Oh, nganu, uba rampe. Iya. Awingi nggih pesen iwel-iwel barang nika pun kula damelaken. Yo saiki wis ora ana sing kurang. Sing kurang niku kayane mbing lintingane. Niku kok malah ora di dereng nemu sing cocok lho niku. Tak timbaske teng Wajayeng mawon nggih. Iya ora apa-apa. Nggih, anu lintingan terus nika napa iwel-iwel terus wonten napa nika? Kok ndok napa? Ndok gluduk. Ndok gluduk. Nah, ndok gluduk pokoke niku macem-macem. Nggih. Monggo. Nggih. Po Nyai, monggo. Lenggahipun po. Oh niki Nyai Bendolegi niku niki. Nyai Bendolegi. Kok sembrono? Nyai Bendolegi. Po Nyai Juru lho. Kok kowe jenenge apa ngono apa piye kok Nyai Bendolegi? Kula ngertosin. Ngapunten sembrono. Kok mboten kalian wa Juru? Wonten wigati menapa, Po? Nggih semangkin. Inggih. Masuk angin. Menika wonten ingkang kula aturaken dhateng panjenengan dalem. Menika wigatos lho. Aduh, wigatos. Nggih, menika wigatos nggih. Kula nganu mboten napa-napa teng mriki. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Kene wae. Nggih. Wigati menapa nggih, Po? Nah niku. Apa? Nggih. Kowe kok ngeget-geti lho. Durung kok ya. Nggih. Nggih, Ger. Nggih, Po. Raden Sutawijaya menika lak sampun dangu mboten sowan wonten ing Pajang to? Nggih menika leres, Po. Nggih to. Pramila kedahipun lak setunggal tahun menika kedah rawuh wonten ing Pajang. Ning sak menika mboten nate sowan wonten ing Pajang. Nggih semangkin. Nggih lajeng kersanipun kados pundi, Po? Ngaten. Nggih pripun caranipun Angger Danang Sutawijaya menika kersa wonten ing Pajang ingkang saged menika panjenengan dalem. Panjenengan menika lak garwanipun. Inggih kados pundi ngaten lho, Ger? Inggih, Wo. Yektosipun kula nggih ngraosaken waslan kawatos babakan menika. Namung kula nggih mangertosi watak wantunipun Kang Mas Sutawijaya. Kang penggalipun menika kaku kadya dene alu lak ngaten. Nanging nggih sinaosa kados menapa kemawon. Kula mangke badhe budidaya kersanipun Kang Mas Sutawijaya menika kersa sowan wonten ing Pajang. Ampun kok malih kados winginane niku niki winginane niku anane mbeng mrengkut nesu cemburu mawon niki. Laduh
Lah, nesu apa perkara apa kuwi? Cemburu kok kalih bangsa lembut kula sing sok diamuk bendina niku. Ora kena kuwi ki cemburu to. Inji. Nggih kala wingi lak ngaten wae. Inji dos pundi? Menika lak nggih saking gedene tresna kula kalian Kang Mas Sutawijaya. Oh, perkawis menika. Sampun jamak limrahipun to. Manawi tiyang setri menika ngraosaken cubriya. Lah inji menika. Injih wae. Kula mangke ingkang badhe reripih dhateng Kang Mas Sutawijaya. Ning saestu lho menika lho, Nger. Injih, menika saestu kula mangke matur kalian Kang Mas Sutawijaya sak sampunipun kondur saking alas lipura. Lah injih, menawi ngaten semoga apa? Pripun caranipun? Monggo. Semoga kula aturi lemah. Oh, badhe lerem boten gajok, Cih. Monggo kula dherekaken. Saya Lek. Wajuru. Ya entuk pamujimu Wajuru tansah ing sampi ora ana sampi kala apa. Tiba kosok balene piye Kaki? Nggih. Awit pangestunipun Wajuru wonten kademangan Mataram tansah manggih rahayu widodo. Syukur. Banjur ana apa? Sliramu nimbalipun wa supaya ana ing dina iki. Cethanipun wonten wigatos ingkang kedah kula matur bloko suta dhumateng Siwa. Kula menika sampun sawetawis nggenipun jumeneng Demang wonten ing kademangan Mataram. Namung kula kepengin budidaya muring samangke kademangan Mataram menika saged tebih saking sampikala wonten ing Mataram saged kagemapan para kalodasih kanthi kebak ing kalujengan wa. Mila saking menika kula tansah nyuwun gungan dumateng Siwa Juru. Oh, ngono to. Nggih, wa. Dadi anggel Danang Sutawijaya kepengin mateges ana ngasane Gusti Kang Cindomanik. Ngono apa? Nggih. Yen pancen wis dadi golong giling ing atimu, pun mung tansah mangestoni apa kang dadi daruaning penggalih munggah. Mila kanthi lair tumusing batosipun Nandaon saestu kula nyuwun ngantos benjang puputing yuswa siwa kula suwun gunganipun paring pandonga dhateng kula. Ya, yen ngono pun mung nderek sesanti marang sliramu, Yen. Muga lestari apa kang dadi jangka jangkaning penggalihmu ing semengko, Yen. Mila ngaten wae. Kula sampun gadahi jangka lan jangkah. Kula kepengin mateges manekung sing asepi dumateng asanipun Gusti Ngemurping dumati. Kula kepareng badhe tumuju wonten alas Lipura, kepareng nyaket dumateng asanipun Gusti Maha Agung. Yen pancen kaya ngono pun womong ngiri nganut apa kang dadi siyanu kanthi santi gonggo-gonggo trigonggo sumingkira cakrawala hamayung ana lan pangestunipun sing ati-ati ya. Anggel Danang Sutawijaya bisa atuk. Kula ingkang suwan. Kene. Nggih.
Ndoronggo. Kamu ana ing Kademangan Metara. Berkah pangestu sangat dalem. Lah ya padha. Nggih, Raharjo. Ya ndak tampa ora liwat ujo pangesunipun wa tampanana ya. Nggih, sanget anggen kula mundi mugi ndadosaken sejimat tumap kula pribadi. Iya ya. Banjur ana kawigaten apa sliramu ana ing Kademangan Metara? Putun dalem sewu juru. Apa kula kawigaten? Putun dalem sewu. Sowan kula ingkang sepisan. Duwi kawilujenganipun Ki Juru. Iya. Dene angka kalih kula mundi dawuh saking panjenenganipun Prabu Hadiwijaya. Bilih ing titi wanci menika kula kedah saged pinanggih utawi manggihi Anggermas Sutawijaya. Lah, iki ngene. Sadurunge sliramu rawuh ana iki, Angger Danang Sutawijaya kuwi lagi berdapikat. Mula apa kang dadi unjuk aturmu engko bakal tak aturake ana ngersane Angger Danang Sutawijaya. Cethanipun Anggermas Sutawijaya saweg wonten manemku mateges ana ngarsaning Gusti Kang Maha prihatin ngoten nggih wonten ing Alas Lipura. Alas Lipura. Nggih. Menawi kados ngoten wonten dangu wekdal sak menika ugi kula badhe sumusul lumarap wonten ing Alas Lipura. Yen pancen kaya ngono sing ati-ati. Nggih. Wis ati-ati. Iki ono. Iki saka ngersane Sultan Hadiwijaya. Senajan kaya ngopo ki mesti pigati. Tak dingkiki saka kekaduang apa sediane nganti utusan malah sawijining temenku. Aku kang bakal dapat. Aku arep tetembungan karo sliramu. Pancen lagi sepisan iki aku ketemu karo Diwano ake ae. Aku saka Katemengguhan Mayang. Asmanipun Pabelan. Oh, Raden Pabelan. Lah, siramu? Nami kula Mintarsih. Mintarsih? Nggih. Kadangean nom Demange Juwiring. Nggih. Pempel. Anu panjenengan sampun tepang kalian kakang kula. Ya wis. Ngene. Nggih. Pancen tak legake. Tak lodangke aku arep teko ning Kademangan Juwiring. Mung arep nyatakake kabar kang tak tampa warta
kang tekan katemenggungan mayang yen to kadange demange Juwiring mintarsih to. Nggih kula niki. Memper yen dadi kembang lambene wong sak kukuban kademangan Juwiring. Merga jarene akeh para priya kang kepengin ngayunake karo mintarsih. Mbok ampun ngeten niku. Kula njuk isin awong. Panyatane Sulistiani kok. Alah. Kula njuk isin wong kula niku nggih pun rondo mawon pun ping 3. Aku ngerti kok yen wis rondo. Nanging ya pancen ora ana alane aku goleki karo sliramu. Bareng aku ketemu. Pripun? Pasuryamu rumangsa kadudut atiku. Aku kepranan karo kuwi Mintarsi. Alah. Kok ampun ngendika kados ngaten to Raden? Lho kasunyatane ngono. Panjenengan menika ya piyayine bagus, moko nggih tasih napa nggih ajeng seneng kalih kula sing pun rondo to. Ora kudu prawan utawa rondo ya ora apa-apa yen pancen dadi napa tenan niku? Teneng ati. Saestu panjenengan tresna kalian kula? Lah iki ngene. Bareng aku wis pancen wis ketemu karo sliramu, kepiye yen kowe aku ki ya isih lamban lho. Durung duwe bojo. Napa nggih? Terus panjenengan tresna kalian kula? Upama. Nggih. Yen Mintarsih tak kersakake supaya padha urip bebareng, mangun brayat. Kula badhe pun pundhut garwa. Mboten nek suwe-suwe dadi enggal-enggal mawon. Nggih, dadi kowe nimbangi katresnan. Ning saestu. Iya. Yen pancen kowe saguh nimbangi, ya senajan ning dalan. Ning dalan kalinana aku bakal nelakake, ngesokake sepira gedene katresnanku, kang tak tijokake karo kowe Mintarsi. Saestu lho. Panjenengan mboten mau ngapusi kula mawon lho niki. Ora. Mengko yen panjenengan genti dina mesti kowe tak boyong ngene kata. Saestu kula mekti wonten katemenggungan mayang. Nggih, pingah saestu. Wong ayu ingsun pinto asmaraku tan kena den palangi saestu nggih Raden Pabelan. Pepalang apa wae ora bakal gawe pepalanggon tresna men. Nggih saestu lho menika kumolong kang satu kayu ning asmara tinggal saestu rasing manah kula lho Raden. Ram tilamamung sira kang sun antu tatila singkang bisa iba bejo ing mati menika saestu to ngendika panjenengan lahir temu sing batin. Menawi ngaten kula mboten sida teng pasar kula ajeng wangsul mawon kula ajeng anu sanjakale kakang kula jenengan kula anti-anti nglamar kula nggih Raden. Saestu lho, kula teko saestu Ji. Saestu lho. Ji, bantuan Ji. Saestu lho. Iya.
Mandek. Kowe wani ganggu gawe nggonku mesu Budi Talak Brata. Mengkuwi gati apa? Angger Mas Sutawijaya. Kula aturi emut. Panjenengan menika dinten menika dipun aturi sowan wonten ing Panjenengan man kondur. Kondur dhateng Pajang. Inggih. Matur dumateng Kanjeng Sultan. Menawi to Danang Sutawijaya nembe wonten wigatos. Menawi gatos samangke sampun rampung, kula badhe sowan wonten Pajang. Punten dalem sewu. Bumi Mataram ingkang wontenipun bumi Mentawai. Menika rak peparingi Sultan Hadiwijaya. Kula mangertos. Kula mangertos lan boten lali. Bumi Mataram menika bumi percikan. Lan kula sampun gadhahi hak sewenang nguasani bumi Mataram. Paling samangke sepisan malih. Menawi sampun rampung ngen kula prihatin nyuwun ngasanipun Gusti kula badhe sowan Mataram wonten ing Kasultanan Pajang. Menika dawuh Kanjeng Sinuwun. Boten saged dipun bencani. Man. Kersa kondur mboten man? Boten. Man, kondur. Man. Angger jalan. Jalan. Kok ngono patrap lam tumindakmu Danang. Keduk sulo marang kasusilan. Siwa Juru. Kula nembe nedeng-denge. Nyuwun ngasanipun Gusti ingkang Maha Agung. Parandene menika menara praja saking Pajang merpeki dhateng kula njugaraken nggih kula tapa brata. Ning patrapan tumindakmu kuwi ra ngono kuwi. Kuwi luput ana ngersane Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Apa meneh kuwi wis bakal merjaya marang putusane Sultan Hadiwijaya. Oh, Danang. Jebul kuwi mleset saka kekudangan. Kula lepat. Tak gedhakake. Kula lepat. Woh. Bareng kowe pinter, kowe tok suruh marang kusilan. Danang, kula aku sapa? Panjenengan pepunden kula. Dene ngerti Danang. Kok kowe dadi tumindak wuru, suruh, kadidene turu tampone. Kongas! Kongas Danang! Kongas! Wah, Juru! Wah!